karo nggih ngiseni iki sing bernapaskan religi. Mergo awake dhewe arep ngadepi wulan Ramadan. Kaya ngono. Bawanipun kula nyuwun pambiyantu swanten kakung dumateng Raka Mas Muhammad Taslim. Ya. Monggo bawanipun Mas Taslim diaturaken dumateng Mbah No Kulit. Sumrambahipun sagung para sutresna budaya ing tasih kepareng wungon wonten lokasi lan ugi kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel kalian Niken Salindri Family. Wah iya. Monggo Mas Taslim. Wasitati saking prawinasis ngelingono wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe ugi kula aturaken dumateng Bapak Marsana Pilang Kenceng Madiun ingkang dalu menika taksih monitor Kuntadi Channel saben-saben kula sak kanca pentas mesti kepareng mirsani. Iya. Matur nuwun sugeng mirsani sugeng lenggah Pak Marsana Pilang Kenceng. Ya boleh. Monggo Mas Taslim. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun iku cagak agama pakartikan luhur nano ngadohken tumindak mungkar yati urip mangya tentrem lahir batin bejon donya matur sembah nuwun. Monggo kalajengaken pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Dados.
ora lan asar salat sayakti ngadake tindak mungkar maghrib lan isa cangkepe rayakane ditates iku perintah agama kelingono ing donya wong sedherek sabarang tawakal pasrah sing kuwasa yen bisa munggah swarga. subuh luhur lan asar Salat sayakti ngadake tindak mungkar maghrib lan isa cangkepe rayakane ditates ha iku perintah agama kelingono ing donya wong sedherek sabarang tawakal pasrah sing kuwasa yen beres bisa munggah swarga. oi ae Terima kasih. Nduk Niken, ya Nduk. Sampeyan isih dinteni karo penggemarmu sing semono akeh. Pancen iso dadi daya pikat to Niken. Besok ya sik tanggapan sampean. Puasa, Pak. Maksudnya Puasa tanggapan. Kalau Beijing libur. Libur. Pertengahan puasa tanggapan. tanggapan poso sik tanggapan nah. Nggih. Masya Allah, Nduk. Lah lagi ketrima nganti kaya ngono ki mula aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta jagat. Lek sinden sing apik iki pirang-pirang suarane becik iki pirang-pirang sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampeyan iki langka Nduk tenan. Mula ya Alhamdulillah. tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah to. Nggih. Ndek winginane pas kepanggih jenengan kan 68,5. Heeh. Terus Nek saiki saniki 68,3. Sudah, Pak, punan. wong sudah komane. Ha iya. Ra apa-apa Nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane Lho, keturunan. wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho. Bapak ya ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Iya, temangi. Nggih, apik-apik pancen Nek kaya. disawangke ketok seger lho, Pak. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya, ngono kuwi. Terus lek wong lemu iki cara prau tumpake ra iso uling, wis tenan. Ngono, Pak.
Mbak Umi niki kan kekurusen toh. Niki kula ajari punan resep-resepe biar gendut. Makanya niki kan malah rada lemu titik toh niki, Pak. Kuwi mangan akeh ra iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang ae. Lah iya. Ah iya, hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. Oh, HTS. Apa TS ya, Nduk? Aku ora ngerti HTS. cah-cah saiki. Coba jumeneng to, Nduk, ken niken Nggih, santai nggih, Pak. wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek nikene ora mung nembang cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ya iso wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ah iya cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ha iya. Saiki iso modot dadi semono. Terus ora ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu sateman nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang. Nggih, Ya. alhamdulillah. Pak aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane Aman. bintang ini kesusu rabi dirabi karo wong. Penggemare do suda kuwi engko. Aman, Pak. Aman ya? Nggih, aman. Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda? Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Srihuning mau. Nggih. Isih kelingan. Tasik. Alhamdulillah. Coba kaya apa? Sak bawane oke? Nggih. Oke. Coba. Niken Salindri. Bawane yen ora kleru Asmarandana. Coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Coba. Angger bintang tamune niken iki kamera iso ting truwentel semono akeh. Kuwi iki sak seten iki iso enek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener kok Sragen kuwi. Nggih. Gurune niken derase. Guru. Ah iya nggih matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna